nggih. Nggih, kurang sitok niki. Langsung mawon. Nggih, monggo Mbak Mega ajeng. Nggih. Ajeng nembang napa? Pelok 6 nggih, Mas. Oh, nggih. Monggo Mas Nggih. Eko pelok 6. Sik lagi maem roket. Wow. Nek jeblok. Ciah. Ayah, nggih. Ajeng nembang napa Mbak Mega? Aja sandang kelawan pangan ya iku bagian ipon wong melek sabar narima Donge Mas. Wah, Donge Mas. jan suarane sae. Miber bar maem roket tok ya. Nggih, monggo. Aku mesakne karo sinten Mas sing gender. Sinten? Oh, Mas Eko. Mesakno lho lek ngilangi selilit. Wah. Piye iki Mas? Ngapunten nggih Mas, Jan. mboten ngepenaki le maem. Oh. Nggih. Nggih. Lho, Mbak. Nggih niki kula nggih nderek ngapresiasi wau kathah anak-anak muda Oh, nggih. sing nderek nglestantunaken kabudayan Jawi, Nggih. Mas. Nggih, niki nggih berarti mriki apa niku tanda cinta budayanya masih kental. Nggih. Nggih. Saking Napa, Pak? Kekurangan penanggap? Nggih nek ngoten kula pesen nggih Mas kagem sedaya pemuda mriki Nggih. sing Monggo, tumut Mbak Mega. nglestantunaken kabudayan Jawi. Ugi Mas Rama ugi kula piyambak niki nggih napa niku cintai budaya, jauhi narkoba dan taati agama. Jan sae kata-katane tepuk tangan buat Mbak Mega.
Nggih. Wah, jan iki lho. Nggih, niki ajeng dilanjutke sing gumyak napa sing alusan? Gumyakno. Sing gumyak. Nggih. Napa, Mas? Kak Puspita nolo toh. Oh ya, ini juga di live channelnya? Tegar Yuda. Oh, dalang kondange toh. Wah, jan iki Tegar Yuda. Tegar niki. Monggo sami di-subscribe nggih ibu-ibu, bapak-bapak. Nggih, dadi tombol subscribe niku dipencet, dipencet meleh. Nggih. 2 kali. Nggih. Nggih, monggo sing gumyak Mbak Mega. Nggih. Ninggal katresnan mawon. Wah. Nomor 6. Wah. Oh. Ngono Tegar. Oh. Iki duduk mawon ta, Mas? Nggih. Oke. Mawon mboten napa-napa. Apa? Oh. Nggak, nggih, ngadeg mawon, Mbak. Oh, nek Men warga oh, nek pirsa, kula ngoten. nek kula ngadeg sik ngerong kabeh ngadeg. Ya langsung aja. Wow. Nggih. Jumeneng mawon, Mbak. Monggo, Mbak. Nggih. Mit nggih, Bu. Nggih. Oh nggih. Arek langsung nang Wiljano. Monggo, Mas.
Lah. Yo gandeng iki wektune sedhela diteruske lakone yo nduk menyingkat waktu ngelingi aku klebu kanca-kancaku sesuk isih do ujian. Nggih. Kripik gedang, kripik telok, sithik edang waton rata. Sang pate segranata baris nyawiji kumolong dambyak kumregut lambah pinarung grabyak watang agate kumelar ngebegi sora ing